kula nuwun keparengan kula sakanca badhe ngaturaken tuladha sesorah miturut tujuane yaiku ajak-ajak kangge anatepi prakaryan pawiyatan basa Jawa materi sesorah ingkang tansah kinurmatan Bapak Dr. Andes Suherman MPD minangka pangarsa SMK Negeri 6 Purwareja ingkang kinurmatan Bapak saha Ibu Guru SMK Negeri 6 Purwareja kanca-kanca kula kelas tunggal dumugi kelas 3 ingkang kula tresnani ingkang sepisan monggo kita tansah ngaturaken puji syukur dumateng Gusti ingkang akarya jagat awit kita sedaya tansah pinaringan rahayu wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa. Katitik ing wekdal punika kita taksih saged makempal saperlu mahargyan dinten pangetan Hari Olahraga Nasional utawi HORNAS. Bapak Ibu Guru punapa dene kanca-kanca sedaya. Olahraga punika baken kanggenipun tiyang gesang jalaran kanthi olahraga peranganipun badan saged obah sedaya. Ateges urat lan sarafipun saged gerak jalari ubenging roh ingkang wonten badan punika saged lancar. Menawi roh punika lancar badan dados sehat. Sehat punika awis seganipun. Pramila kula kaliyan panjenengan saged sami nindakaken olahraga kanthi ajeg supados badan kita tetep sehat. Para rawuh ingkang kula mulyaken, HORNAS punika gadah tujuan mengolahragakan masyarakat kaliyan memasyarakatkan olahraga. Tegesipun mengolahragakan masyarakat inggih punika sedaya warga saking dusun dumugi kutha saged nindakaken olahraga. Memasyarakatkan olahraga tegesipun sedaya warga wiwit saking dusun ngantos dumugi kutha sami mangertos mupangatipun lajeng sami gumregah nindakaken kanthi ajeg ngantos para warga punika ngrumaosi menawi olahraga punika dados kabetahanipun saben tiyang. Cekap semanten atur kula mbok bilih wonten lepatipun atur kula nyuwun agunging samudra pangaksami.